Ya Allah ya Rabbi mugi Gusti Allah ngabulaken sedaya panyunanipun hak rombongan anggenipun mapanaken lelur-lelur para wali-wali Allah kang mapan dipapakaken wonten mriki mugi sedayanipun jaler lelur-lelur wonten mriki jaler satri sepahan ingkang kerawatan lan ingkang boten kerawatan sumandinga kalian para wali Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum, salam niat ingsun ngobong duperato saudar dumateng ibu bumi bapak kuasa bapak adam ibu woi brino biyung wengi kang manjing wonten ing dinten Senin pon sak perlu nginten arwahipun lelur-lelur kang mapan wonten ing makam sekusur mriki menika sedayanipun nyuwun sawapipun para lelur-lelur sedayanipun anggen kula nyuwunaken kang tumitah wonten ing wilayah Simpang Hilir. Mugi saged tinampi lambaran saking kukus ing dupa sedaya panyuwunku saged kinabulan anggen kula nyuwunaken angsal pangayoman lan angsal restu dumateng para leluhur-leluhur kang mapan wonten ing mriki. Assalamualaikum, salam sengkali jati ngobong duperatus praten kusiratulah niku kajaran telah ketuh jajaran ing duperatus lingsir jatuh rupeng duperatus opo sejati ni ngobong duperatus bapak damin bawa wadini menusok kenogoro Allahumma sojibro dupa putih mosogoro dupa putih sun aturna sedia kudumateng arwahipun lelur-lelur sedayanipun kang mapan wonten ing makam mriki jaler satri sepahan ingkang kerawatan lan ingkang boten kerawatan menika sedayanipun kula kempalaken kula aturi hormat sugih sekolah rum sakrupi kembang melati arum gandane putih rupane sira gandha sira rasa adem rasane arum gandane
Sak sampunipun sampean gondelan rasa, kula nyuwun sawapipun para leluhur-leluhur sadayanipun anggen kula mundhutaken wahyu sejati-sejati ning wayu kerim ampun gingsir ampun opah lan wasa keto jumeneng wonten juraganipun kang nyalon wonten ing wilayah simpang hilir khususipun wilayah. Para leluhur-leluhur kang mapan wonten mriki sadayanipun saketo ngayomi, nglindungi lan ngrestani. Ilarugi khususon arwahipun leluhur-leluhur kang mapan wonten makam sekusur mriki sadayanipun dalar setri sepahanan ingkang krawatan lan ingkang boten krawatan al-Fatihah. La ilaha illallah wallahu akbar walillahilhamd bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad la samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad la samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad la samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad la samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad la samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad la samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad la samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad la samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad la samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad la samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwallahu ahad la samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahilhamd bismillahirrahmanirrahim rabbil falaq min syarril makhluq wa min syarri jinni wa qabam jinni wa syaitani fil qadim jarasit min dakhal sat la ilaha illallah wallahu akbar walillahilhamd bismillahirrahmanirrahim qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas allazi waswisu fi shudurin nas min al jinni wa nas la ilaha illallah wallahu akbar walillahilhamd bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin ya na'budu wa iyyaka nasta'in shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim amin. Ya Allah ya Rabbi mugi kersa Allah ngabulaken sedaya panyuwunanipun pun mundhut wahyu sejati-sejati ning wahyu ketua dipun upalan wah saged jumeneng wonten juraganipun Pajarudin nyan mugi sedayanipun wali-wali Allah lan sedaya leluhur-leluhur kang mapan wonten makam sekusur mriki jaler setri sepahanan ingkang kerawatan lan ingkang boten kerawatan sedayanipun sumandhung kalian para waliullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Salam niat yang sun ngopong puprato saustar kumateng ibu bumi bobo kuasa bobo atam ibu hawa ibu rino biung wungi kang manjing wonten yang pinten senan pun sak perlu nyon perkaipun gusti kang mau kuasa anggen kulon mundut wahyu sejati sejati ning wayu ketua DPR saketo cumondo wonten jiwon wasa keto jumeneng wonten juraganipun Pajarudin tolak balak saketo luar ing dinten ikampun ngantos wonten pini sepuh sesepuh kasepuan poro kiai poro pinter poro alim poro ulama poro caleg-caleg wilayah simpang hilir sedoyanipun kang ganggu gawe dosa samyo kabung kemo atine kabung kemo pikirane kabung kemo cangkeme lalek nopur wotek sinane semua mingkem kemis mingkem mingkem akan poro sesepuh pini sepuh kasepuan poro kiai poro pinter poro alim poro ulama poro caleg-caleg wilayah simpang hilir sedayanipun sageto mingkem mingkem saking kersane ngalah lan mugi panyuwunanipun kinabulan angsal berkah Gusti kang maha kuwasa. Assalamualaikum salam sedulur sira padha teka mrene kabeh sun paring dedaran aja nakeh tanpa utang jangkungan sak rinane sak wengi sak sapa parane aja nganti nelangan sawiji apa rewang-rewangan keto cumandha wonten jujur ampun opah lan wah sesarengan para leluhur-leluhur wonten ing makam sekusur mriki anggenipun mundhut wahyu sejati
Assalamualaikum salam kulhu bali sumpah kulhu bali sumpah ana wong arah kang arah kenendok nuwatu mepacaru den sak gunung nabumur ya sapa sing gawe sifat kan yo marang raga pribarnya nentekno sarambene pestumpes saking kersane ngalah tulak tenung bali tenung tulak gambar bali latar nung nung wong kanung apa gamane wong kanung pedang kang kam jalu taji tracak waja kupat kawat mripat kumula 144 peran jin peran setan luweh wong kanung aja sira ganggu gawe pependona lah kapindur Rasulullah. Assalamualaikum salam dubang mawa dubang bali demit mara demit bali setan bali santet bali jengges mara jengges bali ojo cacak jabang bayi wong kang cahil tak pen ojo gengempan bakal nampi sepatane Allah kapindo Rasulullah. Assalamualaikum salam awang-awang uwung-uwung bumi langit durung dumati kang ono ajine patsio nyirpake jalma kang nejo larep sirep dora tubuh mituli jagad disubro mesirep kang ono sak njabani wangun kang mengarah marang rogo pribadi ojo pati-pati yen ora ana lintang rina metu sangka wetan kakang buta kawah dari ari sira ingsun kongkon lumebu ning jrogo garbaning jabang bayine wong kang laku salah yen ketemu turung kepono kuwali wesi yen ana maraka ming rep sirep wong sak bonon ana nang tanjir wong ihim Asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammad Rasulullah asyhadu an la ilaha illallah asyhadu anna Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum salam yang tukulun ngagem senjata kunto tak tebak sangka jagat wetan ngadep jagat kulon kegeri jalan serenggi jin setan tri perayangan genderuwo tetekan ilu-ilu banas pati ngklek-ngklek balong pandak kutu-kutu walang togo ngantos dumugine gegermetan sak panunggalan ojo sira ganggu gawe kepuk senggol karga yang ganggu gawe kepuk senggol geni lebur tanpa dadi Ya Allah. Assalamualaikum salam gelang geling sumingkau sumingki rojo siro ganggu gawe anak putu adam ikhidat Allah manusia sejati manusia ikura kenoloro yang ora pawe Allah kang mau suci gusti Allah kang nimbali luah luah sewu sing sewa yang melupa dan ada tanda ilah ilallah la ilah ilallah la ilah ilallah Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum salam nat yang sona mata kaji kumbang alih-alih songkowetan permono kembang ngisep sarineng kembang lengo jayang katong sopo singgu simpo bendi bundut cabang bini wong sak simpang hilir bini welas bini aseh bini terus aseh bini podo ngeblos partai PKB nomor kalih ingkang namut bismillahirrahmanirrahim kayu watu bani mili podo terus aseh podo welas aseh merah. Assalamualaikum salam niat yang sona mata kaji kumbang alih-alih songkowetan permono kembang ngisep sarineng kembang lengo jayang katong bundut cabang bini wong lanang wadon tua anom sak wong sak simpang hilir ben welas ben asih ben tresno asih ben padha bismillahirrahmanirrahim kayu watu bani mili padha tresno asih padha welas asih marang. Assalamualaikum salam niat yang sona mata kaji kumbang ali-ali songko kulon permono permane kembar ngisap sare ning kembang lan ojo katin nggih ngopo den dibondo jabang bayine wong sak simpang hilir ben welas ben asih ben tresno asih ben padha nyeblos parta PKB bismillahirrahmanirrahim kayu watu bani mili padha tresno asih padha welas asih marang jabang bayine pacarudin paringono wahyu sejati sejatine wahyu ketua DPR saketo cudin. Assalamualaikum salam nyata yang sona mata kaji kumbang alih-alih songkolor permono permane kembar ngisap sari ning kembang lengo jeng katong sopo sedun geng opo binti kutu jabang bayi wong lanang wadon tuwano wong sak simpang hilir ben welas belasih ben terus nasih ben gendeng ben edan ben podo nyeblos parto PKB bismillahirrahmanirrahim kayu watu bani mili podo terus nasih podo welas aja meren jabang bayi pacari din paringono wahyu sejati sejati nung wahyu ketua DPR saketo cuman dawonton suarakanipun bisir ampun upah lan wasa ketua cuman nung wonton suarakanipun. Assalamualaikum salam sengkali jati ngobong 200 prapen kusirat telah geniku kajaran telah ketuk jajaran yang 200 lingsir jati ruping 200 apa sejati ngobong 200 bapak dan ibu wawah dini menusuk kenogoro Allah moso cidro dupo putih moso goro dupo putih sun alturno sedia kudumateng kaki danyang ngei danyang kan mangkuan ten ing dalan sak bawane dalan wilayah simpang hilir menikwa sedayani pun kula kempalakan kula aturi hormat suku sekolah rum sak grupi kembang melati arum gandani putih rupani siro gondo siro rosa adem rasane arum gandani dane sasampunipun santan gondolan rasa kula nyuwun senjata pitulungan tanggal 17 April 2019 anggenipun pencoblosan caleg wilayah
simpang hilir wong sak simpang hilir jalur sotri sepahanan sedayanipun lebonono jagad dumadine bandolono alise bandolono pengraitane tansah madep mantep. Assalamualaikum salam sengkali jati ngobong 200 prapen kusiratolah geniku kajaran telah ketuk jadaran 200 lingsir jadruping 200 opo sedati ni wong ngobong 200 bapak dami bapak wadini menuso kena goro Allah moso cidro dupo putih moso goro dupo putih sun atur nasi diaku dumateng kaci danyang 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 kang mangku wonten ing wilayah makam meriki lan poro sesarengan poro leluhur-leluhur kang mapan wonten wilayah mriki sadayanipun menika kula kempalaken kula aturi hormat suku sekolah rum sak krupe kembang melati arum gandane putih rupane sira gandha sira rasa adem rasane arum gandane sak sampunipun sampan gondolan rasa sesarengan kalian malaikat Jibril kula nyuwun senjata pitulungan sampan jangkung juraganipun pacaru dening ngarep mburi kiwa tengen dhuwur ngesor wonten tiyang kang sedaya sampan tolak sedayanipun lan sampan geretaken wahyu sejati sejati ning wahyu ketua DPR saketo cumondo wonten juraganipun. Assalamualaikum salam sengkali jati ngobong 200 prapen kusiratulah geniku kajaran telah ketuk jadaran yang 200 lingsir jadruping 200 opo sejati ni ngobong 200 bapak adami bawa wadini menuso kena goro Allah masa cidro dupa putih masa goro dupa putih sun atur masa diaku dumateng para saya aulia khusus sun sah sunan Kalijogo sunan Muryo sunan Drajat. Para waliullah sedayanipun menika kula kempalaken kula aturi hormat suku sekolah rum sak krupe kembang melati arum gandane putih rupane sira gandha sira rasa adem rasane arum gandane kasampunipun sampan gandha lan rasa kula nyuwun senjata pitulungan anggenipun mundhutaken wahyu sedayan sawapipun sasunan Kalijogo sumerambah dumateng Sunan Muryo. Sunan Muryo menika kula ngaturaken sedaya kelepatan kula anggen kula nyuwunaken wahyu sejati sejati ning wahyu kerbah lan wah kang kasinungan saking kula nyuwun sedayanipun nyuwun sageta mandi kados pangucapipun kados panjenengan lan sawatipun Sunan Muryo sumerambah dumateng Sunan Drajat. Sunan Drajat sageta ngangkat derajat.